Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Menerusakan bab imamah. Menurut paham saya, imamah ini berangkat dari imamatul jamaah, tapi bisa kita kaitkan dengan imamah secara kolektif, imamatul kaum ataupun imamah masyarakat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal muradu bil asani man yamti alaihi fil islami zamanun aksara min zamanil akhari. Wal muradu utawi kang den karepaken bil asani kelawan wong kang luwih tua, bil asani kelawan wong kang luwih tua, sinun niku umur, asanu luwih umur atau luwih tua, iku man wong yamdi kang wis berlalu lewat ngalaihi ngatasé man fil islami ing dalam Islam apa zamanun waktu aksaru kang luwih akeh min zamanil akhari ketimbang waktune orang lain wong liya. Zaman semono sing dimaksud al asanu ya kuwi wong sing luwih dulu golek masuk Islam, bukan umur dari kelahiran, tapi umure golek mlebu Islam. Pada zaman Rasul mungkin sampai kutul zaman sahabat, anak bocah umur si pemuda kayak sahabat Ali sudah masuk Islam sejak esinom. Ini berhak menjadi imamah sampai katakanlah 10 tahun mungkin. Terus anak wong tua sing umure wis 50 atau mungkin sewidak nembe mlebu Islam baru 5 tahun, maka yang berhak menjadi imamah adalah tadi sahabat Ali. Ibarat contohnya ngeten, lebih dulu kalimat man madu alaihi islam, man madu alaihi fil Islam, sing mlebu Islam lebih dulu walaupun umurnya masih muda, itu berhak menjadi imamah dibanding wong sing umurnya tua tapi mlebu Islamnya baru-baru saja. Wa bin nisbati hute kang den karepaken kelawan nisbat bin nasib, wa bin nasibi natope maring al murad, wa bin nasibi utawi kang den karepaken sing hubungane dengan nasib, nasab, keturunan, iku man wong yang tasibu kang sambung nasab sapa man nyambung ila Quraisyin maring suku Quraisy, itu yang didahulukan secara imamah. Awerihim atau liyane Quraisy, nyatane mimah saking perkara yuta baru kang den wilang-wilang apa ma fil kifayatin dalam syarat kecukupaning dadi imamah. Fil kifayatin dalam kecukupane, contone kal ulama'i kodene pira-pira ngalim, itu bisa menjadi syarat takdim fil imamah. Di dalam turunane ndure bapake mbae buyute wong alim, itu pun bisa menjadi takdimul imamah ala ghairi. Kal ulama wa sulahai lan pira-pira wong saleh, wong tua mbah buyute padha saleh-saleh.
Adapun wal jadidu utai kaul jadidnya Imam Syafi'i yang dikarang, yang dirangkum di saat beliau ada di Mesir, itu kaul jadid, judulakan kitab iku takdimul asani, dinginaken wong sing luwih tuwa ing dalem napa ngalan nasibi ngatasé jaringan nasabe. Anake sing tua karo anake sing nom. Anake sing tua si umur 20 tahun. Anake sing nom si umur 20 tahun. Niku nanggon jaringan ndep dhuwuring nasab. Anake sing tua, turunan sing tua 40 tahun, turunan sing nom 20 tahun. Tua nasabe, tua umure. Atau anake sing tua lebih nom 20 tahun. Anake sing nom malah wis tua 40. Maka yang turunan dari jaringan yang tua itu yang berhak secara imamah. Niki berdasarkan kaul jadid takdimul asani ala nasibi. Wal jadidu tekol jadid ikut takdimul asani dinginaken sing luwih tuwa ngani nasibi saking turunan nasabe. Saleh opoli anna fadilatal awwali, karena teman sedurunge fadilah kelebihan yang pertama ya gue jaringan ulama atau sulaha dan jaringan nasab. Fi dzatihi iku fi dzati dalam zateng al awal. Adapun wasani atau pemari dhuwur, wasani ai anna fadilatasani. Mulai maca kitab niku kudu memahami ngatof lari kemana. Kalau masih ngatok berarti masih satu paham dan satu pengertian, satu keterangan. Apalagi ngatoknya adalah nganggo wawu kalau memang itu mengandung arti tartib mutasil, urut tapi kudu gandeng, maka masih satu keterangan dan satu arti dan satu murad. Mulai maca kitab kunen yang mboten ngerti siakul kalam, redaksi ning kalimat morak-marik dadine. Wasani lan teman satunya fadilah yang kedua. Artinya yang pertama secara umur, yang kedua secara keturunan, karena ngoten. Wasani lan teman satunya ngatofe li anna fadilatasani wa anna li anna fadilatal awali, terus ngatope wa anna fadilatasani. Wasani lan teman satunya fadilah yang masalah yang kedua berarti bab nasab. Iku fi abai ing dalam wong tua insani, karena faktor keturunan. Wa fadilatun bidzati aula. Adapun wa fadilatun utawi ana mubtada sing bentuke nakirah. Syarat yang mubtada niku kudu makrifat. Tapi kenapa terjadi kalimat mubtada kok dadi nakirah? Niku disebut mubtada taqsim, pembagian. Utawi kang ya gitu. Mubtada taksim. Wa fadilatun utawi kang dimaksud kelebihan bidzati kelawan zat keberadaannya iku aula luwih utama. Adapun wal qadimu utawi kaul qadim bertentangan dengan kaul jadid tentang penetapan imamah. Wal qadimu utawi kaul qadim iku takdimun nasibi, mendahulukan jaringan nasab, bukan mendahulukan jaringan zat. Oh, zat keberadaan wong gue pinter, afqah, aqra,
Tapi Qaul Qadim menyatakan melihatnya maring nasab keturunan. Lan iki sing ada tinggal nang kampung. Cuma anak kiai itu jejer kiai padahal ngaji ora anak kiai ini remuk nih masyarakat. Akeh tuli bapak kiai anak kalau tu mondok, bapak ninggal sing anak ada ledel bareng ngaji nih nangon musola nangon kampung-kampungan terpaksa jadi kiai ya remuk. Wilayah lingkungannya jadi remuk. Itulah sing kadang dicekal kuat nang wong NU kampung keturunan sing dinggo. Dilihat dulu dong. Wal qadimu taikal qadim ikut takdimun nasibi, mendahulukan dinginaken jaringan nasab. Ada alasan li anna fadilah tahu kau teman setune fadilah yang an-nasib, kelebihan yang jaringan keturunan iku muktasabatun. Iku muktasabatun dicari atau ditemukan bil abai kelawan wong tuane. Bil abai kelawan pira-pira wong tua. Iki jadi kacau. Anak itu mondok orang ngerti nafsu sorobe ora. Ramane kiai agung. Bapak kesedo ya terpaksa. Anaknya sing ora ngerti agama itu tetap temandang jadi kiai. Ben ketone mandan lengkap dadi kiai ndekun terus wiridareka wis ngono titeni. Larinya ke wiridareka karena untuk menutup kekurangannya anak kiai itu tersendiri. Titeni teng kampung-kampung ngono. Bocah bodoh tau ngaji ora tau mondok ora tapi putra kiai. Bapak kesedo terpaksa anak lakinya lah diangkat. Biasanya untuk melengkapi ben ketone kayak ya dekun dadi wiridareka. Walaupun wiridareka juga bagus. Tapi jangan dijadikan sebagai penambahan kekurangan anak orang tersebut. Ngudah ora ikhlas dadine niku. Bismillahirrahmanirrahim. Li'anna fadilatahu muktasabatun bil abai wa fadilatul akhari fadilah orang yang lain sing tanpa lewat keturunan iku mudiyu zamanin lewat yang waktu wis suwe lebih lama golem mlebu Islam la iktisab kang ora ana iktisab niku cara mencari la iktisabat kang ora ana iktisab ikhtiar atau iktisab mencari iku mujud fi dalam zaman. Wal fadilatul muktasab wal fadilatu te sifat fadilah al muktasab kang muktasab iku aulal utama titik. Dalam hal itu musonef tidak berkomentar. Wasakatalan diam meneng sopal musonifu musonef kasli koedine asli neng musonef nganil hijrati saking hijrah waya de hijrah waya ute hijrah iku ila rasulillahi maring rasulullah sallam au ila daril islam atau maring wilayah daerah Islam ba'dahu indal selesai Rasulullah nyatane pindah min daril harbi saking daerah peperangan daerah keruh hijrah maring daerah yang tenang. Itu sama yang dilakukan oleh Rasulullah pada waktu itu di Mekah. Itu daerahnya adalah Darul Harbi, ribut terus dong mereka menerima berbagai tantangan dan reaksi dari kafir Quraisy. Maka Rasul pindah ke Madinah mencari tempat yang sifatnya Darul Islam. Loh, apa sudah ada orang Islam di Madinah? Sudah. Loh, kapan mlebune wong-wong Madinah niku padha mangkat haji teng Arafah, Mina dan seterusnya. Sedurunge Rasul hijrah kan ngoten niku. Wong-wong Madinah sing mune hajine model hajine wong kuno. Sing tawafe nganggo kuda, terus saine orang kena mboten nganggo aturan.
Maka banyaklah waktu itu sebelum Rasul hijrah ke Madinah, orang-orang Madinah banyak yang datang melakukan haji, tapi haji sing ora bener. Haji ini sing model jere lan jere. Maka ketemulah Rasulullah, kemudian diislamkan. Beberapa tahun kemudian setiap tahun hajian pada tekad diselamatkan, dididik dengan ajaran Quran dan seterusnya. Maka setelah Rasul terdesak di Mekah, maka dia hijrah ke Madinah. Santrinya Rasul di Madinah udah banyak. Itu yang perlu dipahami. Lah santri dari mana? Di saat lunga haji selalu ketemu dengan Kanjeng Nabi, terus dididik dengan agama-agama Islam dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firradatilan iku tetep ing dalam kitab Radha. Ka asli aku dinasi ning Radha. Ngani Syekh cinarita saking Syekh Abi Hamidin, ya Syekh Abi Hamid, wa jamaatin lan perkumpulaning para ulama, takhiruha utawi ngakhiraken kenata rujuke niku atau temen nggih. Oh hijrah takhiruha khobar muqaddam mubtada muakhar. Ulang lagi. Wa fi radatilan iku kesebutin dalam kitab Radha kasliya kaya dene asline Radha ngani Syekh Abi Hamidin wa jamaatin takhiruha utawi ngakhiraken hijrah untuk status imamah. Ngani sini saking umur ataupun umur wan nasabila nasab. Nafina niku Radha kasliha terus jamaatun mendingan nggih nafina. Nafina halem menafekkan, meniadakan al khilafah ing khilaf fi dzalika ing dalam mengkono takhiruha ngakhiraken hijrah, walaupun hijrahnya lebih dulu, tapi kalah dengan yang lain hijrah. Sebab hijrah niku bertahap waktu niku. Pertama hijrah pertama yang ikut bersama dengan Kanjeng Nabi itu hijrah pertama, terus dari itu mengalir. Hari kedua, ketiga dan seterusnya niku padha nusul mari Madinah wong pengikut Rasul sinang Mekah. Maka batasnya hijrah pun akan menjadi bahan pertimbangan untuk menentukan imamah. Kitab ini kitab gede nih. Kitab nggo baksul masail, kitab nggo nangani persoalan yang terjadi di lingkungan wilayah. Mulai kaulnya pirang-pirang, maka selalu diakhiri wallahu a'lam, selalu ada wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan sahabat nafina al-khilafa fi dzalika wa ngan sahibayit titimmati. Lan iku saking wong kang loro kang duweni kitab titimah wa tahzibi lan kitab tahzib takdimuha utain dinginaken hijrah. Yang hijrah pertama lebih unggul dibanding hijrah yang hari kedua, ketiga dan seterusnya. Ngalaihi ngalahaken ing atase sin dan nasab. Niki kalsani umur dan nasab. Wahtarolan milik sapa Imam Nawawi hu ing takdimuha mendahulukan orang yang pertama hijrah. Fi Syarhul Muhadzabin dalam kitab Syarhul Muhadzab wa tahqiq lan kitab tahqiq. Wa qaddama lan juga dinginaken sapa Imam Nawawi fihi dalam Syarhul Muhadzab al-wara'a ing wong kang ahli wirai, wong sing perwira, artinya kencot ora ngetonaken kencote
melarat orang ngetonaken melarate jane butuh tapi saking sabare niku antarane sifat-sifat wong sing waroi. Wakodama lan dingin akan mengedepankan sapa Imam Nawawi fihi dalam Syarhul Madzhab keterangan itu al-wara'a ing sifat wirai, ngarakan ngalal hijrati ngatasi hijrahnya orang tersebut, wasinilan umur wa nasabilan nasabe. Wa akharalan ngakhirakan lawane kodama, wa akharalan ngakhirakan sapa musonep ngankulin okay. Wa akharalan ngakhirakan sapa musonep hu ing alwara'a fitambi dalam kitab tambi manil kuli saking keseluruhannya ngan kuli saking sekabaning tadi tahapan tingkatan-tingkatan tersebut. Wa akorolan menetapkan sapa Imam Nawawi hu ing akharahu fitaskiki ing dalam mentaskih hukum, fitaskih ing dalam kitab at-taskih titik fa in istawaya dimutofakan fa in istawaya mongko lamun padha-padha sapa wong loro mana yang berhak menjadi imamah. Fa in istawaya mongko lamun padha-padha sapa wong loro ayis saksoni tegese wong loro bis sifatin dalam pira-pira sifatnya yang sudah disebut di atas al-mazkuri kang wis den sebut nang dhuwur, yang sifat-sifat itu adalah minal fikhi saking ahli fikih, wal qiraati lan ahli baca Quran, wal wara'i lan ahli perwira, wasinilan umur tua tapi tua fil islamin dalam Islam, wan nasabilan nasab jawab yang kau tengisat wa kadalan kaya mengkono-kono mazkur wa kada kaya mengkono-kono kabeh fikih qiraah wara' sin wan nasab bakalan kaya mengkono nasab misalnya kena al hijrah tu hijrah fan nadhafatu saubi apabila wong loro niku pada ahli fikih padha ahli fikih ahli baca Quran ahli wirai dan seterusnya, maka mana yang didahulukan untuk menjadi imamah fa nadhafatu saubi mongko wong kang bersih klambine wal badani lan badane niki lah sing cekel teng kula singgane kula sering ngomahi iki nom dadi kiai ku jangan ngedombro wis sareng nglinting ngepir maning kupluke semu soklat plontang klambine putih malah benike ucul lengan dawane komplang-kampleng kutiken maning kuwi jelek santri kaya niku. Harus yang lisik, sing bersih, sing kewas, sing melente kaya niku. Fanadhafatu sobi mongko bersih klambi wal badanan badane bersih minal awsakhi saking pira-pira kotoran ya saking nyelewetek. Klambine putih kutiken gulone. Akeh iki sing adal-edal. Mbok ya sing lisik kaya lho ya. Wis sarungan nglinting. Ngisor sokan dhuwur, ngisor ngisinan dhuwur, bae niku nganggo sarung. Dadi kok kene orang linting. Sing nang dhuwur bae aja diwalak-walik, kok dadi linting. Apa mending sarunge mandan keras, cengkloke ngepir maning. Helek dhuwur mburi tuli. Kupluke menyut semu soklat, klambine putih malah kutikan. Kuwi Imam Ghazali dosa kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Karena al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu dhuwur orang sing dhuwuri. Maka pembawa Islam baik santri ataupun kiai ya di atasnya umat dong. Sing lisik, sing necis gagah tidak ditaruhan kok. Lisik, necis, rapih, aja komplang-kampleng dadi kiai.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jadi santri ini aja ngetupruk, aja ngedobroh, aja kuclok lah ujung-ujungnya. Sing mlente gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa husnus sauti panadhafatu saubi wal badani, kemudian wa husnus sauti. Wa husnus sauti ute wong kang bagus suarane. Watibus sunnati lan wong kang bagus penggaweane. Lah niki penggawean halal tapi untuk status santri ataupun kiai dideleng dong. Masa anak kiai jadi bengkel jam nang pasar Pahing Kuripan. Ini tidak bisa menghargai dirinya sendiri ya, padahal pasar itu nggon belis. Di saat para belis takon di mana saya harus kumpul-kumpul, ya Allah, maka kowe panggonan kumpul karo balamu nang pasar, karena nang perapatan bertelon. Masa anak kiai dodol nang pasar, hancur pribadinya karena tempat yang jelek. Apa kita ndak boleh masuk ke pasar? Boleh. Mlebu nang kongkoan balene gasik. Malah tinggal nanggon Jumatan, mangkat nang kongkoan balene ya nang dewek menawa mburi dewek manggone. Waj'al li majlisan ya Rabbi al-aswaq wa majami'ud turuq. Di mana kula kudu kumpul-kumpul karo bala tentara kula Gusti. Kanjeng Nabi Agus Dalan jawab, al-aswaq wa majami'ud turuq. Kumpul-kumpulanmu karo bala tentaramu ke nang pasar. Nang perapatan bertelon. Anak kiai dodol nang pasar, rusak jiwa wirainya dong. Cara hukum bukan apa-apa, cuma hancur pribadinya. Aja mang pasar sekaligus maring mall bejat dan gawe duite. Anak kiai nang pasar Kuripan, nang pasar Lebeng, lain jelek-jelek malah golek darah maning kowe. Lah kiai gojlok dile pakai mundut napa lah golek darah. Sing kesute banter, lah kiai ora waras tuli. Atau kan dalam mundut napa ke mundut tududan lambok terperintah wong liya bocah liya nang apa malah buka dasar nang pasar Pahing kok. Itu namanya manusia yang tidak tahu sifat wirai seseorang, ya hancur dong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa husnus sauti wa tibus sunati. Makanya jadi kiai atau ya santri lah. Kowe kudu ndeleng pekerjaan apa yang kamu lakukan, walaupun toh semuanya halal. Anak kinderes, walaupun wit grugune dewek nang sanding omahe dewek. Ya wagulah. Sampai esuk menek suara menek buntute pongkor klontang klontung alak poek lah. Nganggo sarung bungkel plasat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa husnus sauti wati pusunati wa nahwuhu malan sepat wa nahwuha lan sepadane husnus saut dan ila iki. Ka husnil wajilan kowe dene bagus sing rai. Niki dudu gagah dudu ganteng. Ya raine sing mandan sume sing bleweh. Ka husnil wajil kowe dene bagus sing rai. Anggar husnus saut didadekna mubtada iku yo qaddamu niku. Wa husnus sauti uti bagus sing suara wa tibus sing hati lan bagus sing penggawean wana wuhuma ka husnil waji iku yo qaddamu den kedepankan den dinginaken apa husnus saut ila iki. Oh nggih pihak lawan mengkono-mengkono. Nadhafatus shaf wal badan. Nadhafatus shaf wal badan. Liana hako temen setun nadhafatus shaf artine niki padha-padha ing dalam wong loro siji pakaiane bersih awake bersih, ora busik ora klebus, ora bekas banyu kang sawah. Bersih dengan wong sing bagus suarane lan bagus penggaweane. Cara ketetapan hukum yuqaddamu biha li annaha yufdi ila istimalatil qulub. Iku yuqaddamu
iku yo kodamu den dinginaken apa biha sebab nggih iku yo kodamu den dinginaken sapa wong biha sebab nadhafatus saubi wal badan sala poli annaha taman satune nadhafatus saub wal badan iku yufdi bisa nekahaken apa nadhafatus saubal badan nekaken ilastimalatil qulubi maring condongnya pira-pira ati cenderungnya pira-pira ati ning wong akeh wa kasratil jamilan dadi akeh pengikute ayo kodamu tegese den dinginaken sapa bikullin saben-saben sewiji minha saking nadhafatul saubal badan ala muqabilihi ngatasé bandinganing kulin atau perlawaning kulin fa in istawaya mongko lamun padha-padha sapa wong loro ngatope dhuwur saksoni fa in istawaya mongko lamun padha-padha sapa saksoni wong loro fiha ing dalem nika wong dhuwur nadhafatus sabal badan ila akhirih wa tasaha lan ternyata podo berebut akeh wong pada rebutan imam tadi. Banyak masjid-masjid yang terjadi pada rebutan Arab, pada rebutan imam. Kalau memang podo-podo status sifat-sifatnya wa tasakhalan apa gue rebutan watasakha khatutuh watasakhalan pada rebutan sapa saksoni wong loro kalau begitu ukri'a mongko den undi sapa benahuma antarane saksoni wong loro tersebut. Zakaro menyebutkan sapa Imam Nawawi kan tahqiq niku wonten dhuwur kitab tahqiq niku Imam Nawawi. Wadakala menyebutkan sapa Imam Nawawi hu ing ukri'a den undi tapi kadang den undi sing ora dadi yang terus meneng merengut malah ora kenal. Sapa Nawawi hu ing ukri'a fit tahqiqin dalam kitab tahqiq wasarkil muadzab dalam kitab sarkil muadzab titimmatun hadhihi utai iki kang arep den waca iku titimmatun kasampurnan suwiji al-arabu ala jami'il al-arabu wajah isi ditematun yuqaddamu den disitakan binasabin dalam nasab dalam hal imamah sapa al-hasimi wong kang keturunan Bani Hasim atau suku Hasimi awil Muttalib utawa suku Muttalib min Quraisyin ketimbang saking Quraisy yang lain ngalah wirihi ngatasé min Quraisyin ketimbang Quraisy ngalah wirihi ngatasé lane Quraisy wasairu Quraisyin ayyuqaddamu ngatope sing bener ayyuqaddamu sairul Quraisy wangel ngetuk nang ngatof teh nek ora cermat ya luput ngatope salah murut ketetapan hukum ya dadi mlesat wasairu Quraisyin lan den dinginaken sekeri-kerining suku Quraisy ngalah sairil Arabi ing atase sekeri-kerining suku Arab yang lain wa jami'ul Arabi utawi sekabening suku Arab den dinginaken sapa jami'ul Arab ngatope ngoten lan den dinginaken sapa sekabening suku Arab ngala jami'il ajami ing atase sekabening al-ajam niku menungso di luar Arab kita niku ngajam sebab itulah para wali songo awal mulanya niku dari daerah Arab keporo dari dzurriyyah Rasul maka ketetapan inilah yang berlaku nang tanah Jawa pembawa Islam dari dzurriyyatul Rasul pada waktu itu terus turun temurun sampai gudul para habaib sampai gudul para kiai dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jami'ul arabi lan den dinginaken secara untuk dadi imamah sapa sekabening wong Arab ngala
jamil ajami ngereaken ngatas kabening suku Ajam. Ajam niku di luar ngarep. Wabil hijrati lan ing dalam bab masalah hijrah man hajar den dinginaken sapa man wong niki dadi fingil yang mahdzuf berdasarkan ngatof ke depan. Wabil hijrati lan ing dalam mempertimbangkan hijrah man den disitaken sapa man hajar kang hijrah sapa man ngalaman ngerekaken ngatasé wong lam yuhajir kang ora hijrah sapa man. Waman lan den disitaken sapa wong kon dadi imamah takut damat kang luwih disit takut damat kang luwih dulu kang dingin apa hijratu hijreng man sing hijrahnya kedua ketiga digarikaken ing dalam imamah alaman ngalahaken ngatasé wong ta'akhirat kang akhir kang terlambat atau akhir apa hijratu hijreng man wa auladu man hajara lan pira-pira anaking man hajara kang hijrah sapa man auta apa gue huruf apa gue apa gue takut damat takut damat atau lebih disit apa hijratu hijreng man dan disitakan ngalakan ngatasé ala auladi warigim ing ngatasé pira-pira anakeng liyaneng man sing hijrah lebih dulu ala auladi warigim ngatasé pira-pira anakeng liyane man hajaron niku ngono titik wa mustahiqul manfati bi ilbi milkin wa nahwihi aula bil imamah wa mustahiqul manfati sing tak maksud teng mriki niku imamatul jum'ah biar lebih tepat karena jumatan niku fardu ain maka penetapan imam jum'ah niki yang saya maksud itu yang lebih tepat. Melanggar imam Jumat kok ngawur kayak masjid kauman bergilir hancur mriki rene mangkene. Maka aturan-aturan permasjidannya akan selalu geger lan ribut. Wa mustahiqul manfaati uti wong kang ngekake kemanfaatan bimilkin kelawan cara milik wa nahwilan sepadane bimilkin contohnya ka ijaratin katene ijarah sewanan wa ingaratin lan silian wa idinan idin perizinan min sayyidil abdi saking gustining hamba lahu kadal abdi iku aula luwih utama bil imamati kelawan dadi imam bima dalam perkara istahaqqa kang ngahaki sapa mustahik ngarep dhewek manfaatahu ing kemanfaatane ma idza kana rikane ana sapa mustahiqul manfaat iku ahlan potongan laha maring imamah niku biasane teng wong Jawa ben sing wakaf tanah masjid bapake otomatis pula bapak itu menjadi imam bapak kesedo terus anake tapi nangkin dengan syarat idza kana ahlan laha nek pancen anake potongan jadi kiai nek ora usah jadi imam kok rusak umate ujarku sing dadi anak-anak kiai ya kon pada ngaji ben keten mandan ora keton sehari-hari nek kon mondok ngobaline dadi kiai wong iki siki ya pada kuatir ora nyekek akeh telik bapake kiai mbuke musala mbuke masjid anake orang sing mondok sekolah tok bapake mati niku dadi nerusaken imamai lha ya bejat ya bejat
mustahiqul manfaat aula bil imamati fima istahaqa manfaatahu idza kana ahlan laha. Nek anake memang potongan dari kiai ya kon dadi kiai, nek ora potongan ora susah, ngambillah orang lain. Lepen ora bingung ngambil wong liya, anak kiai kudune ya pada mondok ngaji sing bener, pinter simbuh, penting ngaji. Min wari ketimbang saking liyane mustahiqul manfaat al ajnabi kang wong liya ngandali kal maudi saking mengkono-mengkono tempat. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana sapa mustahiqul manfaat berarti anake wong sing wakaf maring tanah masjid orang nono iku ahlan potongan laha maring manfaat untuk memanfaatkan tanah wakaf tersebut. Contohnya ka imra'atin kaya dene wong wadon dadi imamah lirijali maring pira-pira lanang ora dadi. Wa aqallu taqdimi mimman yakunu ahlan wa fi dzalika hadisun. Falahu mongko iku kade mustahiqul manfaat bahwa mongko utawi mustahiqul manfaat di kawan Arab falahu mongko iku kade mustahiqul manfaat at-taqdimu utawi ngejokaken atau mendahulukan ngejokaken liman maring wong yakunu kang ana sapa man oniku ahlan potongan. Tek contaken ben kowe gamblang lan gawe. Bapake dadi kiai lan bapak itu pun sing wakaf tanah masjidnya ataupun tanah musolanya. Bapake ninggal atak anake itu ora potongan dadi kiai. Maka pripun tengeriku domaken palahu at-taqdim bagi anak kiai sing ora potongan dadi kiai bakon mengajukan orang lain liman yakunu ahlan orang lain sing potongan kiai anak angek imami anune Jumatane karena anak kiai ini ora bisa khotbah mata tulisan Arab pating gradul apa meningati maca Quran sedangkan baca Quran sebagai syarat sebagai rukunnya khotbah ngejokaken liman maring wong yakunu kang ana sapa man iku ahlan potongan ahlan iku menguasai mampu wa bidzalikalan iku tetep ing dalam aula segitu tulisan aula wa bidzalikalan iku tetep ing dalam aula sapa sing kudu dadi imamah sapa sing kudu dadi imamah hadisu muslimin utai dasar hadis Imam Muslim la yu'minu ar-rajula fi sultanihi la yu'minu ora apik ora kena total tindak karena ini bukan hukum wajib dan haram. La yu'minu alangkah baiknya ojo ngimami orang ngimami sapa rajulu seseorang ar-rajula ing orang lain fi sultanihi dalam pemerintahan ar-rajul. Wa fi riwayatin lan iku kesebut indam riwayat lain li Abi Dawud kata Imam Abi Dawud fi baitihi wala fi sultanihi orang mung fi sultanihi tapi fi baitihi utawi kalimat fi baitihi tak lengkapi terkibe fi baitihi utai kalimat fi baitihi ngatoke maring layuk minu ar-rajula fi baitihi wala fi sultanihi fi baitihi dalam omaing rajul wala fi sultani lan ora ngimami dalam wilayah atau pemerintahan yang rajul. Wa ibaratu rototi utai pengibaratan kitab roto iku ka asli aku dini asing roto wal muharrar lan pengibaratan kitab muharrar wasa ya natope fi wasakinil maudi kalimat wasakinil maudi dadi nang dhuwur la yu'minu ar-rajula fi sultanihi wa baitihi wasakini karepe ngeten
kowe mertamu nang kancane. Kowe ya kiai karena ya kiai, terus kowe kon ngimami aja gelem. Yang berhak itu yang punya tempat. Karena kamu adalah pendatang, kamu adalah tamu. Kecuali memang letnya terlalu jauh. Sing rawuh mari ngene santri itu guru besarnya, itu lain cerita. Artinya kembali kepada redaksi ini, kapan kowe dolan nang gone kancamu nang daerah di jauh, kowe ya santri karena ya santri dila karena mangku musola, terus kowe kon ngimami, sampean lah sing ngimami lah sampean. Itu kurang bagus, tetap sahibul bait wa sahibul mahal ahakul lil imamah, punya berhak untuk menjadi imam daerah tersebut. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Iki bab adab, bab peradaban. Nanggon masalah imamah. Bihakin kelawan hak, wasidkuhu ngala suril arba'i al-madkur kama firodati wasliha. Wasidkuhu uti benereng takbir, ngain tak ngain ba yakro takbirun. Wasakinil maudi'i bihakin wasidkuhu lan bener atau pantes atau pase takbir ngala suratil arba'in al-madkuri ngala surat ingat suwari ngati pira-pira contoh al-arba'i kang papat nanggur mau al-madkuri kang den sebut kama keterangan pirototin dalam kitab roto wasilan sin roto iku audohu ngatofe anu khobare wasidku iku audohu lebih jelas lebih pertelo min sidki kalihi ketimbang benere ucapan yang musonep mustahikul manfaati kalimat mustahikul manfaati sogidot misore menunjukkan lafaz ngaleha ing atase aswar al arba. Apa gitu saya? Apa gue? Nun bahu. Ndak huruf ngarepe apa? Terus nuja'u ini nuja'u karena den sengketakan naja'ah atau sengketa atau den pocot naja'ah niku maknane nyopot nuja'u angger tauzi niku pembagian tauziul kitab majanan pembagian kitab secara gratis di mana pembagian irtuja'u karena den bagi fi den perang den bagi fi sidkihi apa fi sidkihi niku pangile fi'il mabni majhul kebanyakan naib pangile fi'il mabni majhul niku disertai huruf jar sawang kanal harful jari al ba'u wal fa'u au ghairi dzalik irtuja'u apa fi sidkihi ing dalam benereng kaul qauluhu niku qaul musannaf alal akhirataini ing akhir loro minha ketimbang suarul arba'ah sing kateng tembung kaitane karo mondhuwur sing dadi imamah adalah alil balad sing dadi imamah adalah sing de omah ibarat kowe tamu kowe mertamu nang kancane nang Mejenang apa nang Kebumen yang berhak dadi imam niku adalah ya sing di omah kono dan sing di wilayah kono niku karepe ngoten wa yuqaddamu sayyidu ala abdihi wa yuqaddamu lan den kedepankan den ajokaken den dinganaken dalam hal imamah sapa sayyidu sayyid bendoro ngala abdi ngalaken ngatare hambane sayyid as-sakini kang menempat biidnihi kelawan izining sayyid sawaun adina padha kang ngidini sapa sayyid lahu maring abdihi fit tijaratin dalam berdagang amla atau tidak liruju'i faidatis sukuni karena kembaline faidaing as-sukun menempat ilaihi maring sayyid dunal abdi dudu hamba yang ada di situ
fala yuja'u fi khilaful musta'ir wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.